aja kesusu, nanging kowe ora krungu apa orang gugu. Iki akibate saiki bojomu mlayu, amarga ora bisa nrimo abote sanggamu. Ngalor ngidul ngetan ngulon golek utang dinggo madang, mergo sak tenane kowe durung siap omah-omahan. Makane rungokno nek wong tuwa mu ngomong, aja waton ngegas kencang jabul remote kuwi blas. Arep piye meneh bebas kadung bublah, kabeh sing dilakoni tetep wae salah. Suwe-suwe sapa manungsone sing bakalan betah, menjelaske kepiye aku mung iso pasrah. Arep ngene salah ngono tambah salah, aku kudu piye ben atimu bisa bungah. Apa iki pacoban uripku saking Gusti Allah, mungkin-mungkin diwenahi rasa sabar lan tabah.